parkir arep renang. Ora iso. Parkirmu ora nang kene. Lho kan ning kene piye wong aku arep renang ning jero kok. Lho, kowe anggere parkir nang kene iki ora tau bayar. Bonsek kan ora masalah. Ora iso. Lah terus piye iki lho? Wis enek nggon khusus parkir kowe. Wis tak parkir Iya iki lho. ora ning kene parkirmu. Lah wong iki di parkirku iki lho. Lho, enek khusus ning ndi to jane ning ndi? Sik to sabar. Renang kok jam piro ki? Kok ning ndi to ki kan jam piro ki? Iki wis surup iki lho. Sampe to jane iki. Jabang bayi. Ya kok mungkin iki lho. Lho, lah awakmu pengen gratis to. Yo nek kene iki khusus. Khusus awakmu ning kene. Ya iki makan kok. Lho, lah yo iki khusus ge awakmu. Lah piye iki lho? Wes, ngene. Larang, ayo larang. Lah entah ini to. Ya makan dhewe iki lho.